Wijang gamblang wijiling pangandikan cetha tur ngeglo ature pepundhen kawa panjenenganipun Bapak Yai Rahmatini minangka talang atur panjenenganipun Bapak Jamin dalasan Ibu Parti saperlu hamasrahaken ingkang putra temanten kakung anak Bagus Haryono kanthi bombong birawane penggalih panjenenganipun Bapak Kasmin dalasan Ibu tan kawawi matur anggene rasa hanampi hanamung kandhek wonten sak madyaning jangga lir pendo karoban seganten madu kajurukan segoro inten bebasane ingkang danget dinten prasaja tilang atur punin kawula panjenenganipun Bapak Kartin kinen hanampi pasrah saking penganten kakung cekap hanampi kasun mangke paring barokah donga minangka kangge kaberkahan pepanggihan pramila sapunika kunjuk punin kawula panjenenganipun Bapak Yai Kartin sasana para kawula sumanggaaken tuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la qaula wa la quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Hadratul muntaramim sagunging para kiai, para alim ingkang satuhu kinabekten sagunging para pirawuh khususipun dumateng pini sepuh para sesepuh ingkang kinurmatan dumateng panjenenganipun para pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka dados songsong agung payung wonten ing laladan Bangkle Napis Tambarjo ingkang kawula hormati ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kasmin dalah Ibu saha sederek besan ingkang saha pangrombyongipun ponang temanten sekalian ingkang kawula hormati dumateng panjenenganipun Satya Werda Carana Madya para pelenggah kakung Sumawana Putri ingkang pantesi nudarsana pangapunten saderengipun kawula matur monggo langrumiyin kita sareng-sareng muji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kita aturaken hamdalah sareng-sareng alhamdulillahirabbil alamin. Keranten seweloso mewah berkah karumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula katitik ing kalenggahan siang setengah sonten menika kawula saged sowan bermuajah wonten dalipun Bapak Kasmin kanthi pinaringan sehat lan keselamatan nun inggih sehat lahir lan sehat batinipun amin Allahumma amin. Mboten kata lumpen salat ma'salam dipunaturaken biqolina Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad kanthi salam selawat kula wau mugi-mugi kula panjenengan sami sareng-sareng dinaku umat kinasih saengga pinaringan syafaat benjang wonten ing yaumul kiamah amin Allahumma amin. Pirawuh pilenggah sedaya nyuwun pangapunten saderengipun kawula matur keranten kawula wonten ing mriki kepareng higek wawan pangandikan panjenengan sami keranten kawula awrat ngemban dawuh minangka senaraya panjenenganipun Bapak Kasmin sekalian Ibu kepareng ngaturaken lekas-wekas sing sedya wigatos sing gati ing titi kalenggahan punika sepindah panjenenganipun Bapak Kasmin dalah Ibu ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi mardikanipun penggalih keranten panjenengan rawuh panjenengan sedaya dipun sanget-sanget dipun suwun dipun ajeng pandonga pangajabipun mugi-mugi anggenipun Bapak Kasmin anggenipun hamengku gati amanggya raharja ing purna madya saha wasananipun. Kaping kalihipun panjenenganipun Bapak Kasmin ngaturaken nun nggih menika kepareng matur hanampi panjenenganipun sowanipun rawuhipun sederek besan ing laladan Bucangan Nom Meduri Margamulya kepareng ngaturaken inggih menika sepindah ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Kasmin dalah Ibu sakula wangsa dipun tampi salam taklimipun mugi-mugi hamberkah ana dhateng panjenenganipun Bapak Kasmin anggenipun hamengku gati mugi tansah hamanggih rahayu wilujeng
ing Purwa ngantos wusananipun mekaten. Kelajenganipun saking panjenenganipun sederek besan ingkang saking Pucang Anom kala wau sowan ngaturaken cekar sempaka mulya ingkang dipun aturaken panjenenganipun Bapak Kasmin sekalian Ibu kepareng dipun tampi kalian ikhlas ing penggalih bismillahirrahmanirrahim kasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Sedaya dipun pasrahaken muhung kersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi ingkang putra sekar sempaka mulya ingkang dipun aturaken kala wau ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah saha warahmah amin Allahumma amin. Dene panjenenganipun Bapak Kasmin sanget-sanget ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ing reh sedaya pambekta utawi pambiyantu ingkang saking Laladan Pucang Anom dalah nggih punika Bangkle sak Kukuban ing mbok bilih panjenenganipun Bapak Kasmin boten saged caos lelintu ingkang murwat dhateng Syekh Kadarman panjenengan. Mugi Allah tansah paringana tikel matikel dumateng reh kesaenan panjenengan sedaya dadosa amaliyah ingkang sae mekaten. Ugi panjenenganipun Bapak Kasmin lajeng matur nggih punika utawi sangat-sangat agunging matur panuwun dhumateng para rawuh sedaya ing mbok bilih rawuh panjenengan boten saged ndadosaken nggih punika repoting wonten ing Laladan Bangkle namung ndadosaken bombong bebeking penggalih keranten rawuh panjenengan menika sedaya tansah sinarengan nggih punika pandonga kanthi nggih punika lulus raharjaning pahargyan pawiyahan siang punika. Kelajenganipun ing mbok bilih mangke purna pawiwahan ing siang menika sederek pangombyong ponang temanten wau nun inggih ngaturaken ing reh panggula wentah babar pisan Bapak Kasmin anampi nggih punika sak gaduk wawinipun namung ingkang dipun suwun Bapak Kasmin nggih punika mat sinamadan ing antawisipun warga Bangkle ngantos duniki warga Pucang Anom ing mbok bilih ingkang putra kekalih kala wau nggih punika cumandha ing Laladan Bangkle insyaallah nggih punika dipun bina utawi dipun nggih punika paringi wawasan wonten ing Laladan Bangkle menawi wonten ing Pucang Anom dipun semanggaken nggih punika bapak tiyang sepuhipun wonten ing Laladan Pucang Anom mekaten. Dene ing mbok bilih panjenengan wau nun inggih kelajenganipun sakpurnanipun pawiwahan ing siang menika mangke ing para pangombyong mbok bilih nyuwun nggih punika pamit intinipun nggih kawula mboten saged nggih menika hanggondeli utawi nggih menika nyigek rawuh panjenengan hanamung nderekaken mugi-mugi panjenengan sinambi ing sowang-sowang pinaringan slamet wilujeng mboten wonten alangan ing res tunggal punapa-punapa wonten ing dalemipun piyambak-piyambak mekaten. Kelajenganipun saking kawula pribadi ing awal ngantor akhir ing mbok bilih wonten cicir cewek ngatur kawula puji harjo hanggung kacandang mugi lestari hayu sawuri tinebih none ring sambikala mugi rahayu rahayu ingkang sami pinanggih makaten.